desa yuk. Mari kita. Pino nganu kok marai Parang, karet. Iya. parang wae. Dek kan kadang kan seneng sing sandal sing ngono kuwi lho, Cing. Tapi biasanya karat lain anu, tepet iki. Enek ndek kae. Oh, alah digoleki wong kok tutupan omahe ben kok sik. Walah, Cing. Tak rokane yo ngene, Cah. Iya. Iki lho. Oh, alah yo. Mangkel aku. Wong lemu kok kon ngene. Iso ora? Iso ora, Bes? Met Bahmet. Bahmet. Kutu 6 liwat. Oh, Cah. Hei! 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 Sawone niku. Hai! Hai! Jangan pergi dulu. Aku melok. Apa? Terus ngenteni akeh klambine anyar pamer. Ini dari Mbak Cece. Mbak Cece, terima kasih. Mbak Cece, kita nggo ape nggo Mas Deni Caknan. Titip salam ya, Mbah. Ayo melok. Piye lah aku bancaan adik sayu melok. Aku juga iso ngewangi mergo yo sumawrah. Pamer, sok sibuk. Sok sibuk. Halo. Bes, jarne pesen. Lah kan jangane mbek sego kan nganu. Wis diam. Oh, jane gentenan sak sesuk ngono dadi. Alah Mbak sing masak mesisan kok. Ya, tapi terus sesuk iki. Tapi kan untuk berkata akeh, Mbak. Berkata double-double. Lha iya. Wah, lah cah loro ki ayu meneh, ngeri amat lho. Ndek ngene apa? Piye, Mbah? Ndek ngene iki ambek Wahyu. Ambek Wahyu iki apa? Heeh. Ayu ina. Trimo diampiro ning ngarepane. Berapa bulan, Mbak? Di ampera ning ngarepan. Ning ngarepane Mas Deni. Iki kok jadi aku kelakon, Pak. Iki aku tetep iso mlebu Mas Deni tenan. Nah, cah loro ki tek ngeri meneh ya pacakane. Yo. Terus tegakan. Ono, Nah, itu betul lah. oh gak apa-apa. Nek aku gak menteng kono. Dalam. Ayo kita. Jero paling gitu. Ya. Lho, urung. Nah, udah makan dulu nah. Jangan detek nah. Kan iki masak lho. Balina poso. Oh, poso. Ya, aku yo kowe iki tarae cangkem memi njaluk tak untir kok. Apa? Ndingi kowe ngomong apa? Gak masak. Mbak, rasa adang, Mbak. Sesuk Mek jangan. aku wis ngene. Kowe nek nganu ki awan apa sore? Esuk, Mbak, gak sah adang. Aku radang. Kaliren anak-anakku. Ya makku masakku biasanya jam 10-11 sih mateng, tidak mau aku mateng. Ya Mbak, ya Cing yo. Wis domor. Kowe kan cuma itu. Ora maidul, sing maidul Kowe sapa? ra gelem ngiwangi maiku. Sing maidul sapa? Lha kowe iki omongan dhewe diingi. Wis to, sing penting mangger tuwak wis ae. Tuwak ae. Aku ki mau iwak nih, mau anak kene. Mbah kok titip yo. Engko kowe kebukno cunda ya, anakku ben kok cunda. Iki tak santuk kecingsan. Nek belum kok ada plastik dhewe ya. Maksudnya Manis. Lah di baper nyeneni wong kok manis-manis. Ogah. Ada manis. Cing delok lakon. Ya aku mbek make, Mbah. Oke. Mbah kok bancane jam 5 lho. Bar ngene pake nimbal genku. Aku mau ya adang, Gre. Amin. Gentenan sesuk ati kepangan. Jane ya. Mulai kantaan makan gitu. Awak dhewe sak pan. So, pokoknya apa poso jemaah Sok kemis jemaah lagi malam jembar iku mes sesuk iki. ya Kemis ngarep ya nggih
sini sampean. Yo, Kok berarti terus kurang sedikit ndek ya. kurang-kurang dino nek. Kan aku sambel ngono ya. Poso ya bisa. Dah, Aku sambel. aku ki yo catering iki yo sego. Terus sambel ayam bakar kayak sambel terus aku njaluk ditambahi tumis, mie, karonan. Apa, Mbak? Kering 18.000. Nek tambah kerupuk 19. Aku gawe dhewe. Iya, Mbak. Enteng. Lah karek keterong ngene. Aku gawe dhewe. Duh, belum tahu kok. Oh, belum tahu kok delok lah kok iso. Ini apa? Mau coba masak. Iya. Kalau nyucet masak jangan gak terasa meneh. Susah. Iya. Nek aku kan gak iso mulane aku tak jajal. Iya, kok Mas yo kok teratur sok kan aku untuk jangan lah. Sampai gue masak dek, sampai gue ya mana blok-blok bareng itu. Kau mana aku ndek nane kayak gimana? Ndek ndak mur kayak dhewe. Sambel. Blok-blok. Blok-blok mana nih macah ya? Kok mbok anu, kok mbok ungkit dengan macah. Lah jere aku gak diomahani tak elingno, lah mungkin gak mungkin tak iki ngelingno. Kok iso? Makasih ya. Makasih ya. Aku nyebut kei, bukan tak cari-cari aku kei. Kayak segala Gak sih, aku kan aku cinta padamu. Mungkin terus pencaan itu kok ini. Terus apa nomor aku tak mau tak ya Allah, mak dan mak yang bancaan sih. Lah nek prai ngono kondo aku tak golek wong. Iya. Ngerteni sampean. Setelah aku ya tak nganu, tak nang Terus di sudah tadi ngonten di kontennya Mbak Eda ada yo Cing mau ke rumah Dek Cunda sama Mbak Jess. Halo Cinta. ya Allah sekarang gak tunduk. Aku gak bisa ya alisan. Kamu kok bisa ya? Kamu dialisi kan? Dia ini dialisi oleh ini. Iya, di sepul. Aku kan tahu. Pur. Betul. Nganu. Di sini. Maksudnya kalau baru. Oh alah. Karena dia berdua prepare. Iya. Ini ini juga punya adik bayi nih. 9 bulan, Lin. Piro? 9 bulan. Jadi aku mbak mak mbak semari dulu. Oh, itu mbak mak Aku sama mak ngapain? Mak ini mbak Indah satu-satu. Kamu tuh. Bancaannya kan bareng. Oh, sampai karen. Oh, man. Oh, jadi satu lagi. Dah saling sayang. Bentar ya. Kamu kan enggak tuh. Enggak Linda. Yo aku bangsa anak mbok kon melok terus piye? Kok ngono yo beda mesti. Ayo melok. Loh, ya. Pakai cinta. Linda wayu ya. Saiki wayu. Apa? Mandre sih ter. Dress jadi Mas Mandor ke dress. Kenapa? Sampai nyanyi apa, Mbak? Nah, gue lagi Enggak. sama dress. Sing apa, Les? Ya Allah, hai. Ini bermunggah gunung ya. Iku berarti kameranya didelek. Iya. Sampean ki nek apa ngevideo berarti apa jenenge pacare ki rono dhisik ngono ki. Ya Allah Gusti. Kamerane mu dideles. Wes mana Ci, Bu? Iya. Jangan ini kan kayak masih air. Nanti kan bisa tinggal. Iya. Kok cuma aja nyuruh aku ini? Aku tak mau sama sayangku. Ya Allah, alhamdulillah wis petok mbak Indah yo. Dulu kan perpisahan anu aja. Wewen. Kak Wani. Iya. Emang apa? Ini tidak mudah kena apa tinggal ya. Wah, ya tak enteni. Cakilo nyaku aku. Iki penan iso jebres tekan kene. Lele. Endi, Les? Tim jempol. Berarti ini tinggal kalian berdua. Iya. Ini mau ngapain? Iki oleh enggak gitu. Mau kae. Tak rapi. Mau ke mabuk. Terus ngono. Mau
Wah, Ci, mak emang di sebelum ya? dicupik apa? Ah, Nggak mau, nggak bisa. tek, kan saya mau deh. Nggak mau tak piye-piye. Balan tek, saya nggak cuci ya? Loh, kan dia kalau kucing. Enggak. Nggak kini yang dia kolomnya kok. Dia masukkan kolomnya kabeh. Lah aku gak belum. Nggak. Sabar. Ih, mau gak makan enggak? Wis mau Dek Mangda. Ya, makasih ya. Makasih banyak. Udah. Udah ya. Makasih ya. Wis bar aku wis nganter ning kene Mbah Dames. Mbah Dames sampe budal ning kene Mas Deni Caknan. Ulang tahunnya Cunda maning. Aku kan dijak, ayo nek melok kene bebacaan dijak aku ngono. Terus bar kuwi terus ning kene Mbak Endah, ketemu Mbak Endah sebentar. Terus wong berangkat guys, mau ke Ngawi juga. Mau ke Ngawi, jadi mau disalini karo sapa wis jenenge? Sapa mau? Disalini karo Linda mbek Mendres. Gak, Linda mbek Mendres gak melok guys wonge. Sing melok Revi, tukang syuting. Kemana-mana kalau luar kotanan tuh Revi guys. Tukang syuting neng kene yo Revi tapi neng kono nek luar kota Revi. Wah, mantannya anu. Iki lho, keadaan maskara. Terus pemirsa ya, emang kesulitannya jangan lupa rekomendasi subscribe, channel di subscribe di bawah iklan aja skipin terus bayaran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.